Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelku ini. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Warok Wahyu Cipto Budoyo yang live di Ngunut Jetis Bandungan. Untuk keseruannya mari kita lihat bersama-sama. Pakanane opo ayo para kanca ben uripe ayem tentrem. Satu kali lagi tambah kompak yuk. Kidul kae opo pakanane opo ayo para kanca ben uripe ayem tentrem. Tepuk tangan untuk Bandungan. Terima kasih, sukses selalu. Oke, sebelumnya ini sudah ready kenceng? Sudah siap? Oke, sudah siap niki nyuwun wekdal sekedap nggih damel closing dulu nggih. Ya, oke. Sik nggih nyuwun ngapunten riyen nggih. Sebelumnya kami ucapkan mohon maaf nggih yang sebesar-besarnya untuk mungkin dari tempat, mungkin dari soal keamanan dan juga yang tersedia di sini masih terbatas. Kami ucapkan terima kasih juga nggih untuk penyelenggara nggih. Terima kasih juga untuk UMKM yang sudah mendukung. Terima kasih juga untuk sponsor-sponsor yang telah mendukung juga, vendor yang telah mendukung juga. Terima kasih untuk seluruh jajaran keamanan. Terima kasih juga untuk seluruh warga masyarakat Ngunut Jetis Bandungan. Dan juga seluruh masyarakat penonton juga matur sembah nuwun. Sekaligus kami ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang sudah bisa menyelenggarakan acara pada malam hari ini. Sekaligus hadirin semuanya, kami sebagai Master of Ceremony mohon izin dan mohon maaf ketika kami ada salah kata dan salah perilaku, karena tentunya tidak ada tujuan dan maksudnya ya. Jadi sekaligus kami mewakili panitia dan seluruh penyelenggara event kali ini memohon maaf jika ada yang kurang maksimal. Melalui tersebut langsung saja mungkin. Sebelumnya tes suara dulu nggih. Siap nggih? Oke. WC Benyel mana suaranya? Sekali lagi kurang keras nggih. WC Benyel mana suaranya? Luar biasa sekali. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahyu Cipto Budoyo Sugeng Hambrek Sani. Wahyu Cipto Budoyo. Sabtu 3 Januari 2026. Malam kebahagiaan untuk Sohibul Hajah. Beliau Bapak Teguh Waluyo beserta Ibu Saryati. Rangkaian acara closing dari pentas seni Tasyakur Hitan, putra tercintanya Ananda Naufan Bima Putra Waluyo. Semoga malam hari ini lancar tanpa ada aral satu apapun. Satu doa dari kami, Wahyu Cipto Budoyo, Sengganet Campur Sari Ngadirejo Temanggung. Perkenankanlah menyapa segenap pengunjung, penonton sedulur WCB
dengan doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam rahayu, salam sejahtera untuk kita semuanya. Puji syukur kehadiran Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kenikmatan yang tak terhingga harganya. Hembusan nafas serta nikmat sehat yang telah diberikan kepada kita semuanya dari Allah Sang Penguasa Alam. Sehingga malam hari ini kami, Wahyu Cipto Budoyo, bisa hadir di Ngunut Bandungan tanpa ada aral satu apapun. Ucapan terima kasih atas satu undangan yang diberikan dari Beli Sibulajah Bapak Teguh Waluyo beserta Ibu Saryati. Teriring doa dan restu, semoga dan dalam menghidangkan putra tercintanya menjadi hajat yang penuh dengan keberkah barokahan, menjadi sababiah lancarnya rezeki, dan insya Allah keluarga besar dari Pak Teguh Waluyo dan Ibu Saryati menjadi keluarga yang tentram, damai, bahagia. Terkhusus untuk Ananda Novan Bima Putra Waluyo, semoga di usia yang dewasa setelah menjalankan hitan menjadi anak yang sukses, anak yang soleh, senantiasa berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa, bangsa, agama, juga masyarakat di Ngunut Bandungan. Salam hormat kami haturkan untuk sepuh, bini sepuh di Ngunut Bandungan, Bapak Ibu perangkat desa, perangkat dusun, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, terutama tokoh kesenian. Salam seduluran untuk dulur-dulur dari Ngudi Utomo. Terima kasih untuk segenap warga masyarakat Ngunut Bandungan. Terima kasih atas dampingan dari jajaran keamanan, dari Polres Semarang, dari Koramil Bandungan, Polsek Bandungan, dan dinas-dinas terkait. Terima kasih atas kehadiran dampingan dari segenap sedulur WCB yang datang dari manapun. Selamat malam, selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu Cipto Budoyo. Burat wangi lir Banjaran Sari, harum harum burat wangi lir Banjaran Sari, lintang kembange tawang dedenge wulan kekalang gerlap gerlik koyo sutya buka bronto
Sang Supamanggala kang hangasta Sekar Dwi warna sesanti kang kunjuk mring Gusti Rahayu sagung dumadi Rahayu kang maragani Rahayu kang hampir sandi La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairi khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil
amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Klono Siwandono Raja Muda ing Ponorogo Siraka ing Yuda lawan Raja Raisika Asta pusakane penjot Kyai Samandiman rapasing perang pupus sing karo alas rupan iya wahi perangi tansaya rapi iya wahi negarane tadi aman. Abang-abang gendera loto witan sithik kuburan mayit lambe abang tondo moto wedang bubur golek duit tul cain ajaib catul cain jin kutul cari banyak doki bajul garing siji tul cain ajaib catul cain jin kutul cari banyak doki bajul garing siji. Sor dununge kamulyan jati tutup pondok tuturupa
Mugi bagya mulya para-para kang tansah eling kang kawasa pinaringan tata titi tentrem lan raharjo. Rapaso para sadya kang maju nindak laku angkara murka budhal. Yo. Akalin jungkir negarane goncang zaman wis akhir zaman wis akhir donyane sungsang mamu mikitir imame ilang zaman wis akhir zaman wis akhir donyane sungsang makmume kintir imame ilang zaman wis akhir langite peteng
kafir atine kafir uripe tandha zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep edan zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep edan. Ceritane wayang Jawi
raja Rawana raja arane gawe keke nyolong Sinta Anoman cancut tumanda ngalingko wis dadi awu kobok gedhe jroning praja Ramunya sang Subha Manggala Wahyu Cipta Budalir Kadya Prabancana Buddhaketa. oh
rikala urip bebarengan bunga susah keberat dadi halangan senadyan sedina mung mangan sepisan ati seneng angkone urip bebrayan nanging saiki uripku wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak njur lali marang aku sing rumah anak kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kaperat dadi halangan sedina mung mangan sepisan ati seneng angkone urip bebrayan nanging saiki uripku wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak njur lali marang aku sing rumah anak iya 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 mamut rasa kamanungsan murang tata tamalan durjana wana wasa cambul gundur sujan motan bisa bini kiri kene mawingo wingo kuwana awut mawut jejer reksa bumi ajeg sari mindo amu karso samudra pamut rasa kamanungsan murang tata tamalan durjana wana wasa cambul gundul sujan motan bisa pindhi loyo
Kaya ngene yen nandang lara asmara jroning nala mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu ya ayu memandi jantungku.
kawasa sabar uga nerima beteni marang lagu peti ditindakno ben ora dadi durhaka kuyup rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana maju desa uga negara kuyup rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik ketite ala ketara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik ketite ala ketara sluku bathok ilailo sirama menyang sulu oleh payung munong jentik lulupa wong mati ora ubah yen ubah meten dibocah yen urip golekno duwe tuku patok ina indo sirama menyang solo oleh payung tuna sedit lolo bak wong mati ora upayan opak beteni bocah yen urip golekno duwit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasalam
suku patok patok ilailu si Romo menyang Solo le oleh payung buta cantik lolo loba wong mati ora upayen upam medeni pucak yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok itu si Romo menyang Solo le oleh payung buta cantik lolo loba wong mati ora upayen upam medeni pucak yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok itu si Romo menyang Solo le oleh payung buta cantik lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok itu si Romo menyang Solo le oleh payung buta cantik lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe. Tak lilo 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 ledo dumenemo ojo pijenaki anakku sing bagus rupane yen nangis gak ilang Pak Gusti. Ayo kondur kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo doko cekan metu pinggir pinggir sisih kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bepoyo ayo kondur kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo doko cekan metu pinggir pinggir sisih kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bepoyo ayo kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo doko cekan bocah pinter sesuk dadi dokter tumpakane mobil lan skuter ayo kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo doko cekan metu pinggir pinggir sisih kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bepoyo. Cilianku rambutku dicukur kuntum tatoku saka karung kandung
eling-eling sira manungsa jaler esti enom lan tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalan kang maha suci kelem ra kelem bakali mati isalindi penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rudane papat rupa manungsa jujukane umatku tanpa bantal tanpa kloso umaira ana lawange turune dewi ra ana kancane ditutupi anjang-anjang dikuruki disiram kembang. Lagu bakto patoke ela-elo sira manyang solo oleh-oleh payung muda jentit lulupa wong mati ora umpah yen upah mateni bocah yen urip golekno duit sluku-sluku patoke ela-elo sira manyang solo oleh-oleh payung muda jentit lulupa wong mati ora upah yen upah mateni bocah yen urip golekno duit
Ku coba melempar manggis, mangisku lebar, mataku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, candaku dapat. Zaman di dan wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manduke Cucak Rawa dawa butute sing akeh wulune, yen digoyang ser aduh enake. Iki piye wong tua rapi perawan, prawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manduke Cucak Rawa dawa
Tombo ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan manani kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu dikir wengi ingkang suwi kaping pati wetengira luwih ana kaping lima mung kang soleh kumpulono. Demikianlah penampilan Warok Wahyu Cipto Budoyo. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.